Siapa? Terima kasih buat dari Hidayati. Salahnya datang pas ada acara pas datang. Sebenarnya Panasan ini itu nggak sini. ada acara, ini dadakan. Wah niki lho. Dorong anak wedok. Kata pijet toh. Jadi yo wis kan kumpulin dulu, kumpulkan Nah niki lho. Pijit kesel. balik kalau deh. Sajane cuma ngene tok singgol ngeten iki krasa lho. Nggih to. Ya. Kebanyakan keplengkange sing ngeten iki. Tekane ya boyok. Di tenan gas real di loro boyoke sak sikile iki keplengkang iki. Ora ngapusi tenan. Oh, lah nya, cendoke nya. Nah, Kok aku nek kon ngecekke mau. Iki lho kok bapak. nek nonos terus lumayan wis rada sehat. Hitungane iso mlaku-mlaku ya wis bagus to. Bisa mlaku. Lah kayak kan saiki wis njaluke seminggu pisan to. Pendak dina Kamis teko kon rono. Kon rono dhewe saiki. Apa? Ayo kaki kanu kok karo kakak mikir saja. Telepon Bu Nunu. HP-nya papa. Wingi ngono to. HP ini Bu. Di telepon Fitri. Lah kok melenyek. Kepanasan ta? Heeh. Aku dikandani kecek kok. Anu, rasa enggak. Majuan nek ora krungu. Ngomong ngene, ingin titin di telepon Fitri diunek-unekke muni ngono. Lah wong kuwi HP-ne wis ora. HP-ne iki wis diblokir Fitri malah dikon bukake Yuni dibukake. Wong urung ana sing ngitung kok. Tinggal sik kene to, Mak, tinggal sik. Iki Landri sik. Andre kok kuyo. Guys, Andre guys. Khusus ibu-ibu hari ini. Sapa? Udah ketemu Fitri aku malahan. Lah aku dikongkon kecek kok. Kongkon titipi tak kene Nunu kok, Nunu nang warungku tak kene yo. Wis ngono to 100. Wis kuwi tok kok. Kayak 100 kok. nganu sene WA njaluk duit. Ndi duwite? Ngono aku maca to muni. Sapa ne? Ngono iki. Nganu apa kuwi? Bar wingi aku diundang kecek. Film dia kok nak ngerti kok mah. Malah perkara. Perkara Rumah Fitri wonge nak kenenan lho. Fitri wonge nak Lah iya kenenan. ndek Yuli kok ngono ya. Heeh. Lah iya. Mau ya ketemu pasar Bu, saiki rak saya WA sama anake lho aku yang ngomong ngono to. Lha saiki rak tau ngedit ngomong ngono. Ora kerja kok ya ngono ya. Ora kerja ngerti lara ngono kok. Saiki tak lapor. Modene dhewe ra kerja. Wong duwite wis dijatah Fitri kok. Kayak Fitri kayak Sari. Iya, Boleh memang. Abane pengen Lah karang cek bojone kok. Wis ora. Ampun mboten to. Wis ora. Ampun lha wis pegatan apa ora? Wis. Wis pegatan resmi. Pun resmi. Wis. Harus ini ibu guys rumpi doang iki lho. Lah mbok-mbok ya biasa kok. Ki salahe lanang dhewe. Foto Fitri yang ndelok lho kan. Ya luwih to. Ora buka. Oke kepura sibuk dodol. Sibuk dodol to. Dodolin ayam malah leren iki tinggal rumpi iki lho. Wis pegatan to. Masa wis pegatan tenan iki? Wis pegatan. Wis entuk surate ya rak entuk pegatan ya rak mungkin Fitrine ngono. Wis pegatan ya. Resmi. Paling kecil jumore nek ngomong nek ngene bae aku. Paling Ojo dene. Yo keplekangan iki lho. kedua Nah niki lho. Iki keplekange seneng iki. Iki mau lali mamah mulane kepanasan. Ora nek iki kok. Iki kan kali niki itu. Tak nganu. Lho niki bindir, niki mboten. Nyala. Lho niki lho, ini ora kerja to. Ketua.
Toko wah piye tok masuk. Wis ngono wae engko nek dicopot kabeh ndak do tiba. Lah, sing penting iso Keplengkang Suwi kepelengkan yang pernah pasar ngangkat galon. Nah, sing penting mari. mari. Wis anane diskane. Jar-jaro engko balike ya. berarti sing kok nek nunut ramah mau jarine makat jaroh ngono. Iki rungokke omongane. Nunut dhewe to ya. Nunut to iki ya. Pirang-pirang dina ora nunut wong. Lah ora ana wong liwat to. Ngojek kok. Delala ora ana wong liwat to ya, Mak? Sing dinunuti lakone rono. Gase murah. Sing di kompor mie ayam. Godhog air. Harus dijogo kayak. Iki lho jokoke wong loro kuwi sapane. Kayak nganu nek Sepi men ya dengerin ya. Kemis kok. Kayak poso kan. Nggih, mangke dalu. Nggih. Ya, wis habis. Iki mamah dhewe ya resanan dhewe ya. Heeh, aku dhewe ya. Lah iki mangkat. Mafale dijang mbok mafale. Ini to. Anake Yuli, anake Mbak Suro, ora tau melu mbokne. Anake Mbak Yuli kan ndak sing cilik kae, sing kelas 1 to. Nggih. Lah sing nyok rene iki sapa? Sapa lah namane lah? Elisa. Elisa. Sing anak tante Yuli yang nyok kesini siapa namanya? Kamu nek manggil ki lho. Sing kemarin beliin es krim kamu ndak mau. Yahra. Zara. Heeh, kok Melisa. Iki kan nek undang kan? Jenenge sapa to? Sapa? Yara. Elisa Azara. Elisa Azara Putri. jenengane yo. Lah iki nek undang kan Yahra. Sembuh, Iya, sembuh, toh? sembuh. Lah wong wis habis buang wae wong melek edrek kaya ngono. Andre iki, guys, yo. Iki yo. Iki Udah buang aja melek edrek. nanggon sak Nah, nggone. tadi mama lupa ndak dimasak. Sembuh. Enek sing